ngene. Panas nduk donya wis koyo ngene. Lane panas nduk neraka. Aduh. Ya rek cilik, mrene dulu ta lah. Apa ta? Rene sik ta longgo kene longgo. Apa? Cari dilu, ya langsung ngalih. Sik ta longgo kene dilu. Kene tukono es po. Engko awakmu tuku es pisan, tukono es tegan. Iki lho duwike. Lho, di. Sih ta. Mantap iso weger. Mantap kan tak? Lho, kon iku tuku sapa le? Kita tuh Terus sapa? itu ini. Le kon iku ono ae, men tuku es tegan lho enak. Itu enak ta. Sampe njaluk ta. Gak wis, di. Ya wis nek ngono aku akare tak mulai cak yo. Ya wis, suwun ya. Ya gak mesti yo. Ya wis, suwun. Wis arek bocah jaman saiki. Foto gendeng kabeh. Suruh dodone mie ya diombe. Gatek mie sisan. Pancen arek bocah saiki padha edan. Koplo kabeh. Ah, stek. Balah. Sopo iki rek? Wow. Koyo aneh kok bidadari. Tapi teko lho rambek arek lanang iku. Loh, Yahud. Lari iki lapo bidadari. Wah, tepak iki. Stop. Jangan stop. Ada Mbak cantik. Ojo ngawur. Itu aku lambemu. Sabar. Iki sapamu? Oh, iki pacar karo. Ono oleh pelet teko ndiu, praenmu manuk labet. Pare-pare. Ojo ngawur. Iki ketuaan kowe alah rem. Buktine arek gelem kene. Wow. Lek kon gak de pacar. Tapi nak ganteng. Ganteng teko ndi lano. Kon gak de kocak. Iki lah tekono iki lho. Ya apa kocok? Kon gak nyawang ah. Wong betes ae gak ndelok tas-tasan. Potonganmu ae gak roto ngono. Rotol aspal. Wis ngomong ambek kon, potong ngomong ambek tembok. Alah. Potong lowe. Nang makan panganan blas. Enak nandi iki. Iya. Nang kono ana pencit. Kok pencit ae nang sawahe mbah. Tapi ambek sopo? Wah, ngecat imbe ae pek gelem. Iya ngecat imbe, pek gelem. Soto sakine. Wis gak ngurus. Aja. Motom kon dhewe tunggal ta. Enggak, aku wong kerja pe. Minggat-minggat kono. Ngomong ae, kok samurung-murung. Tak sawet sepeda iki. Wis ngayo kono lho. Kene ngrungokno suaramu iku, kuping rasane badurek. Minggat-minggat kono. Oh, geteblok. Ngecak sopo ya ngene iki? Oh iya, ngecak Yahu ae. Arek iku kan kengangguran. Kan ono kerjaan. Arek ya wis gak tapek kanggo. Wis tak jaya ae. Itulah Yahu. Tak pernah. Pak kepethuk awakmu nang kene. Ayo tak jak. Oh, Ana lupa kan tau bom brengus sulak kapok kon. nang ndi sih? Nang sawah. Kok
tembak. Alah, yo. Saya mau. Kowe dagangne pisan. Kok kaya jenengmu yo? Iya yo bendahanku yo. Iku omahe ta? Duduk, Terus iku sapa bapakne? duduk, Cacane? duduk, Adike? duduk. Lah kemarin nih. Coba parno nae, engko nang iku mang kendakane. Wah, lah sampe Lin. Wis panon, tantane yo kene. Tunggu tak parah nih, tenon kene yo. Iya, tak tantane kene cepetan. Lapor iki. Adik saya. Loh, lapor iki. Kursi kurang dah HP. Lah seno ngene lho, kan iku sakjane tak gawe pelarian to, aku wis dipacar. Ayo deh. Oh iya Mas, potongan tak 2 rupiah. Kenapa? Oke, putus nolin. Alah, enggak mang. Numpak. Loh, keliru. Nah, ini loh. Mulai. Ah. Setiap kali ku selalu bosan, aku tak tahu apa yang ku lakukan. Gimana pun caranya agar tidak kesepian, aku pun selalu senang dan bahagia. Aku memohon jangan pergi lagi. Aku gak mau hidupku kesepian. Gimana caranya hidupku bisa senang lagi? Ku ingin kau bersamaku lagi. Tolonglah aku supaya hidup gak sepi. Aku gak mau hidupku terlalu bosan. Jadi tolong caranya agar hidupku senang, supaya aku gak kesepian lagi. Aku memohon jangan pergi lagi. Aku gak mau hidupku kesepian. Gimana caranya hidupku bisa senang lagi? Ku ingin kau bersamaku lagi. Tolonglah aku supaya hidup gak
supaya hidup gak sepi. Aku gak mau hidupku terlalu bosan. Jadi tolong caranya agar hidupku senang, supaya aku gak kesepian lagi. Jadi tolong caranya agar hidupku senang, supaya aku gak kesepian lagi. Yo, kon mang lapo? Ono opo? Aku mau dibutuhin sampai pacarku Lin. Saiki aku kesepian. Aku ya sakjane sowan lho karo awakmu. Iku wingi yo kate tak serep sakna awakmu. Wis ngene sebagai kanca sing apik, aku dikenalan Rondo. Anak pitu wong sopo ge. Tanah hektaran. Wong iku nyeluk jodoh wae. Nek gelem gak apa-apa yo awakmu tak terono omah saiki. Nek gelem. Wis gak apa-apa Lin. Rono kok. Pentingan oleh jodoh. Rondo-rondo titik yo gak apa. Yang penting aku gak kesepian. Wis ae, aku wae. Omeh cedek kono kok. Cek. Terus. Lho, kalau arek payu arek. Loh, kok citik ya? Iya ancane tanggo kene. Wis nang kasan kono. Oh iya, bener. Iya wis. Wis yo. Halo Nona. Halo. Anak Indonesia. Bang